sewu Kanjeng Ratu. Ngatosaken kejoting raosing manah kula panjenengan dalem nimbali ingkang putra kula. Menapa wonten wigatos pun dalem sewu? Pancen ana wigati sing bakal tak wedharake marang siramu. Inggih. Lajeng perkawis menapa Kanjeng Ratu? Demben kae pangeran Kukutan tak timbali kok ora kesosokan. Kenapa? Punten dalem sewu lepat nuwun sepangapunten jalaran kula saweg ngrampungaken perkawis ingkang dados tanggal jawab kula. Punten dalem sewu. Mila lajeng sakmenika panjenengan timbali kita-kita selak ngen kula badhe suwan panjenengan dalem. Pangeran Kukutan tak jawab. Sejatine ngono. Aku kuwi kepengin banget tansah cecaketan marang siramu. Upama iso ngono, sakwanci-wanci aku tansah kepengin sesandingan kelawan siramu. Punten dalem sewu. Lareking pangandika dalem mengkurdi kados pundi caket kula menika ora kapernah putra dalem badya namung putra kuwalon. Bejo, Para putra kuwalon kok ora cedak-cedak. ya ora apa-apa. Senajan siramu kuwi isih putraku dhewe. Ning aku karo sliramu kuwi yen cara wong-wong kae umure ora kacek-kacek. Lajeng menawi umuripun boten kawat kathah lajeng Ngono kok ndadak etok-etok ora ngerti. panjenengan dalem menika garwa. Inggih garwanipun tiyang sepuh kula Ijo. Rama Prabu Kertajaya. Ijo. Lajeng kula badhe mamak Garwa selir. Aku ora ngerti yen nalika semono Kang Mas Prabu Kertajaya kuwi jebul ya suwane wis sepuh. kawit rumiyin rak panjenengan dalem sinipun ugi priksa yen Rama Prabu menika sampun sepuh. Ijo. Wong putranipun kemawon kula sampun kados ngaten. Ijo. Oke sing ngarani Joko Tuwa, Joko Kasek. Kok ya iso? Pangeran Kukutan kok ya ora duwe pacangan? Apa meneh garwa? Mergane apa? Jalaran ngantos sak menika dereng wonten wanita ingkang saged nyocoki raosing manah kula. Kula kepengin gesang kaliyan wanodya ingkang sampun trep ingkang kaliyan kula batos. Tegesipun wanita tama sing bisa ngluhurake jenenging kakung. Yen ngono upama aku caket lan cedhak karo panjenengan ki ora ana apa-apa. Lho. Mboten napa-napa tumrap panjenengan lan kula, namung tumrap tiyang sanes malah dipun tingali sak kirang prayogi to. Ya ora apa-apa nek diarani wit kok. Pangeran Kukutan. Kula Kanjeng Ratu. Anda apa iki tenan? Ratane mbokmu Senajan aku dikene sulit. Aku ki ora tau apa ki jenenge dikancani. keloni. Menapa dupi Rama Prabu sampun sepuh. Ya nyatane pancen kaya ngono. Ayo kala-kala kudu dikancani ra ketang mung kerokan tok. Mbok aja ngono to. Upama kerokan iso wae tak keroki wong nyatane kerokan wae. Sampun. Panjenengan dalem mboten sah manggalih werni-werni. Rene kula kaliyan panjenengan dalem niku dawahipun
ibu lan putra kula monggo kula aturi nata penggalih dalu. Mbok ora saetak-etak. Aku nek gelem dosa, ning nek ora gelem kaya ngene. Dik-dik terus iki. Tidak. Angkik. Watuk ah. Ini wae. Nggonku kepengin sak kejagong karo sliramu kuwi wis suwe banget. Sak menika Saben-saben tak timbali kowe mlenjani. iki Banjur saiki wis wis ketemu kok njara langsung mingkir. pun dalam sewu Kanjeng Ibu. Ora Kanjeng Ibu ta? Ibu kuwalar enjing mboten menapa-menapa to. Ya aja Kanjeng Ratu, aten Kanjeng Ratu. Upama aku kuwi anggon ngatur iki ingkang wae Ya, raos sing manah kula mboten kagem mikir. Mboten tekan ati kula niki jalaran. Yen ora ana sapa-sapa ora apa-apa. Ora ana sapa-sapa kepiye wong. Tegese kuwi ora ana ayo raja ora ana ramamu ngono lho. Estunipun menawi kula badhe matur injih. Menika mboten sekeca sinaosa menawi kula badhe matur Ora mboten. muni injih ning muni injo. Mangga kula menika ugi gadah gegayuhan Kanjeng Ratu. Kedayon Anjir. Wong urip niku yen ora duwe gegayuhan mengko mundhak uripe kaya dene anyep jejet kaya bokonge wong jala. Kula injih gadah gegayuhan. Menawi kula urun ladosi kersa panjenengan, kula digadah panyuwun jalaran dolaring jagat menika mboten wonten ing lelahan. ora sah perlu kuatir. Apa kang dadi penjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Saestu menika. Tenang, Saestu. tenang. Penjalukmu apa? Layon wastra mirah ingsun. Kok yo ora apa? Ngono kan dadak kesuwen lho. Sanes kadulu jrone endrane kula Makus rasane atiku. katya ngimpi nganggo lungsuran tikoten panon katuk ponang Rama. Ramane kae. Ramane Sumpah